وسلم وآله وصحبه وذريته خصوصا مصنف هذا الكتاب الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه وبعلومنا في الدارين، آمين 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 يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah sekalian puji. Kita cerita saya satu lagi ngaji ya. Aku nulis buku, sering tak sampai nulis buku tentang fikih. Jadi tujuannya untuk memudahkan sekaligus untuk sebagai pegangan orang-orang yang ingin memperbaiki masalah ibadah. Sehingga akhirnya tak bahas secara tuntas dari sisi hukum, kemudian dari sisi sejarah. Aku yakin WKB itu mesti ngerti sejarah itu harus sejarah sholat. Nanti insyaallah akan kita kupas sampai ke akar-akarnya ya. Itu ceritanya mas, jelas. Jadi aku saat ini mulai senang mengkaji fikih, mulai saat ini. Padahal sebetulnya nak ning sarang aku ngajak ora fikih, tapi tafsir. Jadi kolaborasi antara tafsir karo fikih. Ya. Wes mulai ya. Alhamdulillah wis kabehane puji. Patang perkara ya. Alhamdulillah wis kabehane puji patang perkara. Iku lillahi kedue Allah. Kabeh puji-pujian. Apa qadim alal qadim? Qadim ala qudus, qudus ala qadim, qudus ala qudus. Ya, itu kabeh kanggone Allah. Utawa Allah sing duwe. Sifate Allah al-mutafaddili kang aweh anugerah. Al-mutafaddili kang aweh anugerah, al-wahhabi tur kang akeh pulihe peparing. Al-wahhabi tur kang akeh pulihe peparing. Al-mursyidi tur kang nuduhake utawa menunjukkan utawa nuduhno utawa menunjukkan. Li tahriri tanqihil lughat, maring ngarang kitab tahrir tanqihil lughat. Maring ngarang kitab tahrir tanqihil lughat. Wassalatu utawi rahmat ta'zim. Jadi lafaz salat iku nak dinisbatno ning Gusti Allah, maknane rahmat al-makrunatu bi ta'zim. Mula nak maknane kan ngono kan? Wassalatu utawi rahmat ta'zim iku rahmat sing dibangi karo agungna. Nek dinisbatno ning Allah maknane rahmat, nek dinisbatno ning malaikat jenenge istighfar, nek dinisbatno ning manusa jenenge doa. Wassalamu iku waune ana sing ilang, wassalamu lan keselamatan ala asyrafil anam iku muga tetep ing atase mulyane pira-pira manusa. Jadi manusa iku bahasa Arab akeh. Ana anam, ana bani Adam, ana bashar, ana anas. Nah, bashar iku kanggo melihat dari sisi fisik. Manusia nek delok saka fisike, gantenge utawa ayune itu menggunakan kata bashar. Tapi nak manusia secara utuh, fisik dan juga
Jero sih apa? Selain fisik apa? Hati, spiritual dan lain sebagainya, maka menggunakan anas. Mula nalika ana wong wedok-wedok weruh Nabi Yusuf, karena mereka terpesona dengan kegantengan Nabi Yusuf, maka istilah yang digunakan bukan anas tapi bashar. Ya, Bro. Ma hada bashar. In hada illa malakum karim. Jadi disebut bashar karena dari sisi fisik. Fisiknya Nabi Yusuf itu adalah manusia terenggang. Sehingga rondo-rondo wong tuwa apa meneh cah nom-nom sing jeprawan iku nek roh Nabi Yusuf ngempet pengen paling tidak nyekel pipine. Sebab Nabi Yusuf gendhoan lagi luar biasa. Wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi. Keluargane Kanjeng Nabi, ya bojone Kanjeng Nabi, ya putrane, putu-putune. Di antara putra Kanjeng Nabi sing paling terkenal sapa? Sayyidina Hasan karo Sayyidina Husain. Kanjeng Nabi itu nalika zaman nalika Hasan Husain isih urip, Sayyidina Hasan ketika isih cilik itu sering diambung tutuke. Jadi mencium anak kecil, anak dhewe tutuke enggak masalah. Sebab Kanjeng Nabi wis pernah praktek nos. Jadi Sayyidina Hasan itu sing diambung ora bathuke ora pipine, tapi sing sering diambung tutuk. Ngerti tutuk? Campur. Tapi nak Sayyidina Husain itu bukan tutuknya lagi, sing sering diambung Kanjeng Nabi itu gulu. Kadang batuk. Sebabnya apa? Nalika Kanjeng Nabi ditakoki, "Kenapa Kanjeng Nabi nak Sayyidina Hasan kok senjenengan ambung tutuke? Tapi nak Sayyidina Husain kok gulune?" Jadi Kanjeng Nabi, "Iya. Mergo Hasan iku besok diracun sehingga akhirnya mati." Sayyidina Hasan diracun karo bojone dhewe. Jadi Sayyidina Hasan duwe bojo akeh, di antara bojone di antara salah satu garwane Sayyidina Hasan itu jenenge Ja'dah. Ja'dah iku wong wedok nakal. 6.000 dirham itu 1 miliar. 100 dirham berapa? Wes barangkali ratusan miliar. Karo diiming-imingi Ja'dah kowe ngracun bojomu siji, kowe tak kei duit 100.000 dirham, senang loro kowe tak dadekno bojoku. Karena dia kepencut karo duit 100.000 dirham, karo Arab didadekno bojone akhirnya gelem diracun. Ya, diracun akhirnya sempat pingsan 2 kali, pingsan dikai obat pingsan meneh, akhirnya diperiksa terus ini dokter Pak Rusdi yang lebih ida diperiksa dokter, ternyata yang menyebabkan Sayyidina Hasan sering pingsan itu karena diracun. Maka tutuke ambung. Tapi nak Sayyidina Husain sing diambung gulune mergo apa? Mergo Sayyidina Husain iku besok kepalanya dipotong, lehernya dibunuh, kemudian lehernya dipotong. Setelah dipotong, tinggal bal-balan. Setelah tinggal bal-balan, ditusuk, ya di gulune kene biasa dari sirai di besi terus diarak saka Karbala sampai nek nggone kerajaane Yazid bin Muawiyah. Jadi orang yang paling bertanggung jawab atas terbunuhnya Sayyidina Husain adalah Yazid bin Muawiyah. Itu ceritanya Kanjeng Nabi sing diambung ku Sayyidina apa gulune Sayyidina Husain. Wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi. As-sadati kang dadi pimpinan. As-sadati kang dadi pimpinan, al-kirami kang mulya-mulya. Wa ba'du lan ing dalem sause bismillah alhamdulillah wassalatu wassalam. Fahadha mongko utawi iki kitab sing mbok cekel, sing tak cekel. Mukhtasarun iku ringkesan. Fil fikhi ing dalem ilmu fikih.
mukhtasaron iku ringkesan fil fikih ing dalam ilmu fikih. Ala madhhabil imam ing atase madhhabi imam Asy-Syafi'i rupane Imam Syafi'i. Asy-Syafi'i rupane Imam Syafi'i. Imam Syafi'i juga termasuk ulama sing sing kematiannya itu disebabkan karena hasud. Jadi kena dihasuti wong suatu saat yang namanya orang itu pasti ya, bahkan kue nek pondok kan kadang juga dihasuti wong kan. Jadi korban hasud itu bisa menyebabkan orang celaka, termasuk Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu alim luar biasa. Sehingga saking alim Imam Syafi'i pernah suatu ketika murid Imam Malik jenenge Ashhab. Imam Malik duwe murid jenenge Ashhab. Ashhab itu alim luar biasa dalam masalah fikih. Suatu saat Imam Syafi'i karo Ashhab debat persoalan fikih. Debat sampai berjam-jam. Fa'aqhamahu. Maka Imam Syafi'i menyampaikan hujah sampai akhirnya Ashhab dia diam, tidak bisa berargumentasi lagi. Akhirnya ngamuk. Kan orang debat karena kan biasanya ngamuk. Ngamuk terus Imam Syafi'i dijotos. Tapi di sini jotosnya nganggo kunci. Nah terus lagi dijotos. Wah, jotos. Imam Syafi'i terus gerah. Ya, bahkan di saat gerai Imam Syafi'i kok gak mati-mati Imam Syafi'i ya. Ashab iku ndonga ning pangeran. Nalika sujud ndonga ya Allah, amit Asy-Syafi'i. Sausé salat ya, hampir setiap selesai salat, Ashab selalu berdoa, ya Allah, Allahumma amit Asy-Syafi'i wa illa dhahaba ilmu Malik. Ya Allah, jenengan pejahi Syafi'i ya Allah. Pejahi Syafi'i. Nak Syafi'i mboten jenengan pejahi, ngilmune Imam Malik ilang Gusti. Ya. Wong berharap padha ngalime iki, berharap saingane mati. Mergo nek Imam Syafi'i gak ndang mati. Kan mazhab Imam Syafi'i kan akhirnya tersebar kemana-mana. Kalau semakin lama boleh hidup, akhirnya 7 hari kemudian Imam Syafi'i kabundut. Nah, di antara karomah Imam Syafi'i, meskipun Ashhab itu wali luar biasa, tapi namanya hilang di dalam bumi. Namanya tidak populer sebab mateni Imam Syafi'i. Nah, jangan ya. Kena hasud karo wong, asus dingakno ndang mati. Dongakno justru kowe kudu ndonga ya Allah, buka hati saya ya Allah. Jenengan buka hati kula supaya kula mboten hasud. Ya. Sebab hasud itu iso merusak ngamal. Kan ngamalmu api-api wong setiap hari cekelane Quran, tapi nak hasud ya rugi. Salatmu iso percuma, sedekahmu iso percuma mergo hasud. Ya. Tekan dimong. Radhiyallahu anhu. Termasuk di antara kehebatan Imam Syafi'i. Kan jare iki njaluk sing lengkap penjelasannya. Di antara kehebatan Imam Syafi'i, Imam Ahmad itu duwe anak wedok, Imam Ahmad. Ngerti Imam Ahmad kan? Muridnya Imam Syafi'i, duwe anak wedok. Anak Imam Ahmad itu mau termasuk orang yang sangat mengidolakan Imam Syafi'i. Berharap, ya Allah, kapan saya bisa ketemu Imam Syafi'i? Bapak saya selalu menyebut kehebatan Imam Syafi'i, tapi saya nggak pernah melihatnya. Akhirnya bapaknya, jadi jaluk tolong karo bapaknya. Bah anak kiai ya. Nyuwun tulung kenapa jenengan rawuh ke Imam Syafi'i teng daleme jenengan. Akhirnya tenang. Imam Ahmad sowan nang Imam Syafi'i supaya Imam Syafi'i rawuh nang daleme Imam Ahmad. Kan pas mau Imam Ahmad sering menyampaikan kehebatan Imam Syafi'i. Nak ngaji gue nggak pernah sampai berjam-jam, nak sholat itu sampai berjam-jam. Tenang, rawuh nenggone dalam Imam Ahmad. Apa yang terjadi? Sing dikarepno karo anak Imam Ahmad tidak sesuai kenyataan. Imam Syafi'i nenggone Imam Ahmad itu gak pernah sholat,
Ya salat wajib kok. Salat maghrib, ya wis gak wiridan, salat isya gak wiridan, bar salat isya turu sampai subuh. Yo, jari Imam Syafi'i iku salate kok. Salate luar biasa, mutolae kok luar biasa, tapi justru nalika mertamu ning gone abahku kok koyo ngene. Nah, esuk-esuk anake takok, "Pak, wis niki pripun jarine jenengan Imam Syafi'i kok ngeten?" Dewe Imam Ahmad, "Nduk, turune Imam Syafi'i luwih apik daripada ibadahku." Pak, turune Imam Syafi'i luwih apik daripada ibadahku. Sebab apa? Turune Imam Syafi'i mulai isya sampai subuh itu ternyata bisa menghasilkan 60 sampai 100 permasalahan fikih. Nak turumu menghasilkan apa? Mimpi yang indah. Menghasilkan apa? Turumu menghasilkan apa? Mimpi yang indah. Ya, Imam Syafi'i turunnya bisa menghasilkan 60 sampai 100 permasalahan fikih. Nah, turuku tidak menghasilkan apa-apa. Paling menghasilkan iler. Keluarga biasa nih, Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Ikhtasartu ringkes ingsun. Ikhtasartu ringkes ingsun. Fihi ing dalem hada. Fihi ing dalem hada. Fihi ing dalem hada. Mukhtasarul Imam ing kitab Mukhtasore al-Imam ing kitab Mukhtasore al-Imam Abi Zur'ah, rupane Imam Abi Zur'ah al-Iraqi kang bangsa tanah Irak. Al-Iraqi kang bangsa tanah Irak. Al-Musamma kang diarani Bitangqihil Lubab kelawan kitab Tangqihul Lubab. Jadi kitab iku sing mbok manani ya, iku jenenge Tahrir. Kitab Tahrir. Sing ning jero jenenge kitab Tuhfatul Thullab. Paham ya? Sing ning jero iku Tuhfatul Thullab, sing ning pinggir jenenge kitab Tahrir. Sing nulis wong siji. Sing jaba karo jero sing nulis wong siji yaiku Imam Syekhul Islam Syekh Zakaria Al-Ansori. Siapa? Syekhul Islam Syekh Zakaria Al-Ansori. Lah kitab Tahrir, kitab sing pinggir iku ringkesan sangka kitab jenenge Tangqihul Lubab. Kudu eling-eling iki, aja mbak krungono tok, kudu dieling-eling. Kitab Tahrir sing pinggir iku ringkesan sangka kitab Tangqihul Lubab. Kitab Tangqihul Lubab sing nulis jenenge Imam Abu Zur'ah Ahmad bin Abdurrahim al-Iraqi. Bapak sing kok dawa, Pak. Iya, dawa. Ya, Tangqihul Lubab sing nulis apa? Imam Abu Zur'ah Ahmad bin Abdurrahim al-Iraqi. Yes. Lah kitab Tangqihul Lubab iku ringkesan saka kitab jenenge Al-Lubab fil Fiqhi Asy-Syafi'i. Apa nama iki, Pak? Kula ngertosku cuma takrib, Fathul Qorib, Fathul Mu'in, terus niki Fathul Thullab. Jadi Tangqihul Lubab iku ringkesan saka kitab jenenge apa? Al-Lubab fil Fiqhi Asy-Syafi'i. Sing nulis sapa Pak jenenge? Sing nulis jenenge Abu Hasan Ahmad bin Muhammad Al-Mahamili. Apa namanya Pak Al-Mahamili? Jadi al-mahamili, mahamil itu jamak saka lafaz mahmal. Yang ngerti mahmal? Mahmal itu apa? Mahmal itu sekedut. Ngerti sekedut? Sekedut itu tempat sing biasane dideleh nggone ndure unta, sing dienggo linggih lho. Nah, itu jenenge sekedut. Mahmal itu sekedut, jamake mahamil. Kenapa kok diarani mahamil? Mergo bapake iku penjual sekedut. Mula diarani mahamil. Ya, sing duwe kitab apa jenenge? Al-Lubab fil Fiqhi Asy-Syafi'i. Lah Imam Al-Mahamili duwe guru luar biasa ngalime. Ngalime ku apa ya? Ora mekakat. Jadi Al-Mahamili duwe guru ngalime gak mekakat. Saking ngalime gurune Imam Al-Mahamili disebut Imam Syafi'i Junior. Iya, ana junior. Ya.
Imam Syafi'i Junior mergo ngwalingin luar biasa. Jenenge sapa? Abu Hamid Al-Asfaroni. Jadi gurune Imam Al-Mahamili jenenge apa? Abu Hamid Al-Asfaroni. Nah, itu gurune. Lah Imam Al-Mahamili duwe murid jenenge Imam Khatib Al-Baghdadi sing nulis kitab jenenge Tarikhul Baghdad. Apa Pak Ibu? Mbah sedikit juga. Ya, duwe murid jenenge Khatib Al-Baghdadi sing ngarang kitab jenenge Tarikh Al-Baghdadi. Lah Syekh Zakaria Al-Ansori ya, Syekh Zakaria Al-Ansori itu duwe gelar jenenge Syekhul Islam. Ngerti Syekhul Islam artinya apa? Gurune Islam. Sebabnya apa? Sebab keluasan atau kehebatan ilmu dalam persoalan Islam. Ilmu apa iso? Fikih iso, tafsir iso, hadis iso, balaghah iso, nahwu iso, sharaf iso, tauhid iso, ma'ani, badik, bayan iso kuat. Maka layak disebut Syekhul Islam. Nak kowe di sifat layak ngene tak sebut tak juluki Syekhul Islam. Nah wedok Syeikhatul Islam. Iku karena keluasan ilmu. Lah Imam Zakaria Al-Ansori duwe murid kondang. Bahkan popularitas muridnya lebih tinggi di atas gurune. Justru ini menunjukkan kehebatan, kesuksesan seorang guru mendidik muridnya adalah ketika dia punya murid yang lebih alim dari gurunya. Satu. Kedua, wong alim itu didelok sangka guru lan muridnya. Jadi wong alim itu ya, kapasitas keilmuan orang dilihat dari gurune muridnya. Gurune kok ngalim, muridnya kok ngalim, silakan berguru kepada dia. Iku tingkat kealimannya sudah diatur. Tak contohno, Syekh Zakaria Al-Ansori. Syekh Zakaria Al-Ansori itu duwe murid kondang. Bahkan apa jenenge ya? Pamore luwih terkenal muridnya daripada gurune sapa kira-kira? Imam jenenge Syihabuddin Romli. Imam Romli ya, karo Ibnu Hajar Al-Haytami. Kan lebih terkenal. Awakmu kan lebih kenal iki daripada Zakaria Al-Ansori. Apa ora kenal kabeh malah. Jadi Syekh Zakaria Al-Ansori duwe murid kondang jenenge Ibnu Hajar Al-Haytami karo sapa? Imam Syihabuddin Romli. Kondang luar biasa kealimannya. Nah, ini contoh misalnya ya di antara kehebatan seseorang dalam masalah keilmuan itu gurune ngalim, muridnya ngalim. Contohnya sapa? Contohnya kaya Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar Al-Haytami duwe guru ngalim kan, jenenge sapa? Zakaria Al-Ansori. Ibnu Hajar Al-Haytami duwe murid mualimin luar biasa, bahkan mungkin sebanding karo beliau Ibnu Hajar Al-Asqalani. Jadi Ibnu Hajar Al-Haytami itu nak arep mulang, arep ngaji, iku mutolaah berhari-hari. Mergo muridnya itu mualim tenan. Nak gak hati-hati, diiskali kalau muridnya gak iso kan mesti isin. Ya, jadi iku mau Ibnu Hajar Al-Haytami duwe guru ngalim jenenge Zakaria Al-Ansori, duwe murid ngalim jenenge Ibnu Hajar Al-Asqalani. Wes. Lima. Wa dhamantu lan ngumpulna ingsun ilaihi maring halda wa dhamantu lan ngumpulna ingsun ilaihi maring halda mau sing arep ngumpulna fawaida ing pira-pira kemanfaatan. Ing pira-pira kemanfaatan. Yasuru kang dadi puas. Yasuru kang dadi puas biha sebab fawaid. Zawul albabi sapa pira-pira wong kang duweni ati. Duweni ati utawa duweni akal. Duweni akal. Wa abdaltu lan ganti ingsun ghairal mu'tamadi bi
ing pendapat ing sakliyane pendapat ghairal mu'tamadi bihi ing sakliyane pendapat kang ora kena dicekeli ghairal mu'tamadi ing sakliyane pendapat kang ora kena dicekeli apa bihi kelawan al di ale apa ini ale apa ini sebenarnya al mausul ya al mausul ini al mausul wa hadaf tulang buang ingsun minhu saking hadza wa hadaf tulang buang ingsun minhu saking hadza al khilafah ing perbedaane ulama atau ing perbedaan pendapat ulama wama ay wa hadaf tuma lan buang ingsun ma ing perkara wama ay wa hadaf tuma lan buang ingsun ma ing perkara anhu kang iku saking ma budul iku sing bener budul utawi kecukupan rauman itu bahasa Arab ya rauman kemauman mangan rauman bahasa Arab rauman artinya apa rauman kelawan wong kang nyumbrih rauman kelawan nyumbrih Roman kelawan nyumbrih litai sirihi krono gampangake hada litai sirihi krono gampangake hada balik sing arep lho ya alat tulab ing atase pira-pira santri wasame tuhulan ngarani ingsun hu ing hada tahrirat tanqih ing kitab tahrir tanqih mutadharrian hale wong kang DPDP ngerti DPDP merasa hina merasa kecil ilallah taala marang Allah taala ayan tafi'a supaya yen to ngalap manfaat bihi kelawan hadza talibut tarjihi sapa wong kang golek tarjih iku ngunggulake pendapat kitab thaharati ai hadza kitab thahar tawi iku kitab nerangake sesuci al mutahhir utawi perkara kang bisa nyucikake al-mutahhiru tai perkara kang bisa nyucikake maun iku banyu wa turabun lan debu ya atau tanah atau debu wa dabihun lan alat penyamak nanti penyamak orang samak buku loh ya tapi alat penyamak wa takhallulun lan khomer kang berubah dadi cuka wa takhallulun lan khomer kang berubah dadi cuka ngerti khomer ya? Khomer jenisnya akeh salah bisa ngerti khomer diantara apa? Kopi miring terus cap orang tua apa nih? Whisky apa nih? Dan lain-lain ngerti cuka ya? Cuka, sing biasanya nek tuku bakso mesti dicari cuka. Jadi perangkat sesuci atau alat sesuci itu papa. Tapi ditambah Imam Hanafi tambah siji ora apa-apa tapi 5. Napa Pak? Geni. Silakan kamu praktekkan wudu nganggo geni. Jadi Imam Hanafi memasukkan satu alat sesuci namanya api. Nanti tak jelaskan. Selama isi banyu, ya banyu. Jadi alat sesuci sing nak bahasane cah serajun anam kor, ngerti kor? Kor itu inti. Alat sesuci yang paling inti itu banyu, ya sepakat ya? Banyu. Sehingga saking inti nih banyu,
fungsi air ora iso diganti karo alat sesuci liya. Ya, fungsi air tidak bisa diganti alat sesuci yang lain kecuali dalam keadaan darurat. Jadi awakmu sehat, ora loro, wudu nganggo tanah, ora oleh. Harus pakai air. Mergo ora dalam keadaan darurat. Nah, keadaan darurat baru boleh pakai debu. Tapi namanya bukan wudu, tapi itu air. Nah, jelas no. Sebabnya opo banyu kok urutannya nomor 1 dalam persoalan alat sesuci? Sebabnya apa? Ngerti? Mesti gak ngerti. Sebabnya 1, karena sumber kehidupan adalah air. Sepakat? Semua kehidupan pasti butuh air. Jajal kue urip tanpa banyu mesti mati. Orang tanpa air pasti mati. 1 ya, sumber kehidupan adalah air. Yang kedua, ini dari sisi apa itu ya? Dari sisi Qur'ane. Wa ja'alna kulla syai'in minal ma. Ya, wa ja'alna sing banyu itu. Kulla syai'in. Hayy nama itu ya. Siapa Quran ngakeh dong, menengah. Jadi semua sesuatu itu diciptakan dari air. Oke ya? Maka patut bahwa air itu dijadikan sebagai alat sesuci yang paling utama. Bahkan urutannya pasti di awal. Yang kedua, terkait dengan sifat air. Ngerti sifat air? Sifat air itu apa sih? Apa sifat air itu? Menyejukkan, halus, lembut, seperti rambut yang sudah disampai pakai rejoice. Lembut, itu lembut. Apa yang lembut? Menyejukkan, halus. Jajal, coba bayangno seandainya kita diwajibkan wudu menggunakan tanah, mandi pakai tanah. Ya. Tapi kalau kita wudu atau mandi pakai air, kegalauan, kepusingan, ngapal Quran gak rampung, ngapal mufradat bahasa Arab ora iso hilang. Karena sejuk kan ya, karena sejuk. Sehingga ada penelitian Profesor Jepang jenenge Eisenberg, Eisenberg, ya, Profesor Jepang penelitian. Jadi nalika banyu keneng wajah, pas wudu kan berarti utawa banyu itu mengalir ke anggota tubuh, maka itu bisa dijadikan alat terapis. Maksudnya alat terapis secara otomatis air itu akan akan menyebabkan sirkulasi darah itu mengalir secara normal. Terus otot-otot tambah kuat. Jadi ini menurut siapa? Eisenberg. Jadi ketika banyu kayak wudu, langsung darah nggone otak nggone kene iki terus mengalir dengan sangat sempurna. Atau ketika kita mandi nganggo banyu keneng sembarang dina, maka darah mengalir dengan sempurna. Sehingga ketika darah mengalir dengan sempurna, otot-otot gak sing tegang, maka emosi, kegelisahan, kegalauan itu otomatis akan hilang. Coba praktekkan. Maka betul apa yang dikatakan Rasulullah SAW. Kanjeng Nabi merintahno ning gone kowe aku nak ngamuk. Kalau kita sedang emosi, kita sedang marah dengan seseorang, maka kita disunahkan untuk wudu. Dewe Kanjeng Nabi piye? Innasyaitana khuliqa minan nar. Innal ghadab minasyaitan. Innal ghadab minasyaitan. Ngamuk iku sangka setan. Oke ya? Wa innasyaitana khuliqa minan nar. Setan didadekno Gusti Allah sangka geni. Wa innama tutfa'u an-nar bil ma. Geni iku iso mati karena air. Nganggo banyu. Fa idza ghadiba ahadukum falyatawaddo. Nak kowe lagi ngamuk,
azkar. Nah, kowe lagi ngamuk, kowe lagi emosi, lagi galau. Falyatawaddo. Maka berwudulah. Itu sudah terbukti dan itu sudah diteliti oleh seorang dokter, seorang peneliti dari Jepang namanya apa? Iku nak gune buku kuno. Terus nak gune kitab jenenge Al-Ijaz fi Sunnah An-Nabawiyah. Jenenge penulis Soleh Ahmad Ridho. Soleh Ahmad Ridho itu nulis kitab jenenge Al-Ijaz fi Sunnah An-Nabawiyah. Itu mengatakan bahwa ketika ada air yang agak panas, agak hangat, itu ketika jatuh di kepala, di rambut, maka virus-virus yang ada di otak atau terkena pokoknya anggota tubuh ya, maka virus-virus itu akan mati. Maka disitulah air dibersihkan sebagai alat bersuci. Bahkan tempatnya paling awal. Paham ya? Iku alasannya. Iku alasannya. Nak pengen detail masalah ini ndelok jenenge kitab Hikmatut Tasyrik wa Falsafatuhu jenenge kitabe. Pak nyuwun kirimi. Oke, tak kirimi. Sing njaluk tak kirimi jenenge kitab Hikmatut Tasyrik wa Falsafatuhu. Iku ono wae. Masalah hikmah wudu, sholat, bersuci dan lain sebagainya. Itu air ya, banyu. Wa turabun amloro tanah. Tanah juga bisa dijadikan alat bersuci ya, alat bersuci. Tapi biasanya karena turab itu kan dia itu seperti badal. Badal itu badal ya. Soalnya di istiadat tindakan. Kan mesti ada badale, harusnya ada badale. Supaya nanti hafalan Qurannya orang itu. Badal itu tidak sesempurna buis. Afifah itu nggak mungkin sempurna seperti buis. Karena dia ini seperti badal. Sama dengan turab. Turab itu tidak sesempurna air. Contohnya, nak wudu kan semua anggota, wajah, tangan, sebagian kepala, kemudian kaki. Tapi kalau tayamum itu hanya dua, benar ya? Hanya dua, yaitu hanya muka dan tangan. Itu. Tapi dalam kondisi tertentu turab itu justru bisa menyempurnakan wudu. Contohnya dia Pak, contohnya ini. Orang diinfus. Gara-gara kurang cairan misalnya, diinfus. Diinfus biasanya dicoblos terus dikai perban kan? Dikai perban. Nah, wudune wong diinfus, wudune wong loro sing diperban, sing gak mungkin perbannya dicopot. Iku wudune ana carane dul, ana carane. Ora angger sakar. Carane pripun, Pak? Carane wudu biasa. Pertama berarti niat, kedua membasuh muka. Ya. Membasuh muka, ketiga ketika sampai di tangan cukup dia menempelkan air. Jipok banyu. Tempelan nggone perban. Tempelkan, tidak harus basah. Ora kudu teles. Geleng-geleng sing diinfus besok. Cukup banyu ditempelno ora ana syarat perban itu terus. Setelah itu dia meneruskan wudunya. Apa? Bertangan apa? Ular memikir sih. Bertangan bagian kepala, pipi, terus kaki. Nah, berarti ono sing gak sempurna. Tangan itu kan harusnya dibasuh. Betul ya? Tapi itu tidak dibasuh. Tapi diusap, maka ini dianggap tidak sempurna. Untuk menyempurnakan ketidaksempurnaan itu, maka orang yang diinfus kudu tayamum. Kon tayamum ya. Jadi ramong wudu terus tayamum dilapi terus tayamum niate kudune nawaitu tayamuma listibahati sholat. Padha karo yang pertama mau diinfus ya ngono. Karena dia kan tidak mungkin menyempurnakan wudunya, berarti nawaitul wudu'a listibahati sholati lillahi ta'ala. Terus paham ya, ana wong diinfus ya. Oke. Terus disempurnakan karo tayamum. Lah terus mangke baleni napa mboten, Pak? Delok-delok. Nalika diperban kok wis wudu, berarti ra wajib baleni salate. Tapi nek pas kowe diperban kok ora wudu, ya, atau dicekel dokter misalnya awakmu diinfus
durung sampai diperban kok dicekel suster wedok kan dadi batal. Berarti yang besok kita ngulang sholat. Kudu mbak hitung sholatnya. Caranya piye Pak? Mbak nyun sewu, jadi kan misalnya ya, kalau nganggo alat itu, saya ini modelnya nganggo alat iki, nganggo apa? Pasangan. Nah, satu tangan. Jadi pada saat diperban dalam keadaan suci, maka orang wajib ngulang sholatnya. Tapi pas diperban orang dalam keadaan wudu, orang dalam keadaan suci, berarti wajib ngulang sholat. Ini turun. Nah, saya pertanyaannya, kenapa Pak? Debu kok tanah sakit tinggi sesuci. Sebabnya, nanggone kitab Hikmatut Tasyrik wa Falsafatuhu, sebabnya tanah itu dijadikan sebagai salah satu campuran untuk membuat manusia. Ya benar. Manusia digawe saka uape kan digawe sama banyu. Nah, proses penciptaan Nabi Adam bukan hanya air, tapi butuh debu, butuh tanah. Gitu? Nabi Adam digawe sama tanah dicampur karo banyu. Terus paham? Sekedua, debu itu di mana-mana ada. Ya pernah. Debu itu inti mesti ada. Tapi air belum tentu di mana-mana ada. Itu, ya. Salah satu kenapa torok dijadikan sebagai alat sesuci. Dan hebatnya mana? Kenapa Pak? Tayamum niku sing diusap cuma muka sama tangan. Kita ngerti sebab apa menusuk ikon tayamum? Apa sebabnya? Tanah itu barang mulia enggak? Tanah barang mulia enggak? Tidak. Karena selalu diinjak oleh manusia. Kan selalu diinjak. Bahkan tempatnya di bawah. Anggota badan, anggota tubuh manusia yang paling mulia apa? Wajah dan kepala. Ya. Jadi kenapa kita disuruh tayamum? Ini sebagai tempaan, sebagai bentuk apa ya? Sebagai bentuk ujian manusia itu benda sombong kan? Kowe iki sombong-sombong. Kowe aku kan sombong ini. Duit sithik sombong, sugih sithik sombong, luwih pinter sithik sombong. Qur'ane apal dhisik sombong. Ben ora sombong, nek ora ana banyu dikon tayamum. Fungsinya apa? Berarti kalau kita meletakkan sesuatu sing hina, kita letakkan, kita usap-usapkan di bagian yang paling mulia, itu sebuah pelajaran. Ben manusia itu gak sombong. Paham ya? Nah, kenapa kok mboten dipun usap mriki, Pak? Padahal wudu ini kan wonten mriki, Pak. Sebab wong-wong Arab iku, wong Arab nak ditinggal mati bojone, nak ditinggal mati anake, ditinggal mati keluargane sing disenengi, iku ndikok tanah terus diusap-usap nang nggone bathuk. Nang ngene iki lho, are bathuk. Diusap-usap. Jadi iso diteteni nang nggone Arab kok ana wong ndikok tanah terus diusap-usap nang nggone sirah. Kini iki, iku pertanda dekne lagi kena musibah. Paham ya? Kena musibah. Lah nek awake dhewe tayamum jipuk tanah didelehna kene berarti kan musibah. Padahal tayamum itu adalah bentuk ibadah. Paham ya? Paham, tidak paham. Wakil lho tak terang iki. Wis boy. Ngajarin Afifah kan ora tekan ndi ya. Ya, jadi itu masalahnya. Jadi karena tayamum itu ibadah, maka tidak perlu menaruh tanah di kepala. Loh kena nggak sikil kok mboten, Pak? Lah wong sikil nang ngendino kena debu kok. Lah kok pakai debu? Enggak perlu. Nak banyu rasional. Karena kotor. Maka disuruh disuruh membasuh kaki. Lah nak kaki wis kena debu, mosok kok kan ngusap debu? Nah, itu masalah itu. Jadi karena kaki itu sudah sering terkontaminasi atau sering kena debu, maka tidak perlu diusap. Terus ya, nambah sedikit. Dabel itu berarti alat penyamak. Ngerti alat penyamak? Kowe nek misale ana kucing, ya ana kucing mati, terus kulitnya bercipuk. Nah, ana kucing mati, kan otomatis kan bangke bahasa Jawa apa ya?
Batang. Kan batang. Sing jenenge batang semua adalah najis. Balune najis, ulune najis, untune najis, kabeh najis. Tapi nek kowe pengen memanfaatkan kulit bangke kucing, kan gak oleh mbok kumbah kan gak iso, wong sing bangke kok. Mbok kumbah gak iso, caranya dia disamak. Disamak ya, jipuk, mbok kupas kulite, terus getah-getahe mbok resiki nganggo banyu, nganggo sabun, terus ono apa namanya ya. Getah-getahe terus pokoke sing menempel nang kulit jikoki, terus mbok jikoki kumbah. Jadi mbok kumbah itu belum suci kan? Setelah kumbah dikeringkan, terus disamak. Nyamake nganggo apa, Pak? Nganggo perkara najis enggak masalah. Napa? Dar tuyul. Jadi tembelek manuk. Tembelek manuk doro iku kumpulno terus mbok usap-usapno, mbok gresiki nang gone kulit iku mau. Itu jadi suci. Dalam arti suci itu boleh dimanfaatkan. Boleh dimanfaatkan. Oleh mbok turu ya, mbok katokan. Sebenarnya kalau sholat harus dicopot, tak sholat copot, ya. Tapi nggak boleh dimakan. Meskipun suci nggak boleh dimakan. Kesucian itu hanya boleh digunakan untuk dimanfaatkan kanggo turu, kanggo lemek, kanggo sebagainya. Ya, turun. Gabing itu jenis gabing. Tipe lagi ya. Takhallul itu berarti khamar sing berubah dari cokak. Khamar itu nak tinjarno, khamar nak jarno. Ana arak misalnya jarno sampai berbulan-bulan ditutup, itu nak cara kitab, cara fikih dia bisa berubah menjadi cokak. Tapi syaratnya aja mbok proses loh. Biarkan dia berubah sendiri. Aja mbok cemplungi alat supaya dia berubah, tapi dia harus berubah sendiri. Nah, harus berubah sendiri, maka otomatis halal dimakan. Karena najisnya kan hilang. Khamr kan najis kan? Kalau sudah berubah cokak maka sudah tidak najis. Silakan jual. Nanti toko-toko bakso, warung-warung bakso, enggak masalah. Itu namanya cokak khamr yang berubah menjadi cokak. Yang kelima, api. Geni nak cara Imam Abu Hanifah itu bisa dicekno. Alasan Imam alasan Imam Abu Hanifah itu memakai hadis bahwa orang-orang yang berdosa seperti kita, tapi mudah-mudahan bukan kita yang ada di sini. Kita itu kan banyak. Orang-orang yang berdosa ketika dia mati dia masih punya dosa, maka dia akan dibersihkan dosanya dengan dimasukkan ke dalam api neraka. Oh iya, jadi Mama Bani Pak. Jadi bisa mensucikan dosa api itu. Logikanya luar biasa. Maka api bisa dijadikan suci. Misalnya pripun Pak? Mau sama. Jadi ono kulit batang gak perlu buat sama, tapi bu geni kadang apa jenis sing kaya kadang kan ono model wong apa itu Yus? Jagal itu ono sing modele nak ngresiki bulu itu nganggo geni. Kayak alat kanggo ngelas ini kalau kayak alat kanggo ngelas. Jadi geni jadi suci. Geni. Nak perlu wudu kan geni. Silakan nanti wis. Ya, nanti wis monggo. Wudune kanggo geni. Jadi lagi. Duh, sejam bahasa. Wes. Pertama, tidak sesuai. Falmaul mutahhiru man sama ma'an bil ghairi wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.